Kasunyatan rasa ilmumu dhuwur ana ijo pramodya risik dudu aku iblis Jaka Laut Kidul. Bukti asunyatan durung ana purnomo. Ngapunten ya. Dadi Teng YouTube niku enten sing ngaturaken menawi bilih menawi ngagem pakaian ijo niku mboten menapa niku yang kene kados pinten niku ya. Teng Parangkusuma nggih niku ya. iya mampir nang Parangkusuma bukti kasunyatan. Rawuh aku kang saka 20 taun 20 kang April kang bulan iki samubarang ngrawuncat patimu kudu aku saka iblis Laut Kidul kejati paling enteng sang barang rawuh yakin papan dunung bisa bali nang menungso ora bakal bisa genep sejati menungso. Dadi ning ngrasa ilmumu dhuwur rasa sumbar karo liya marana papan dunungku dadi ngeterki pati ora dadi apa marang bala-balaku.